Dan santri ini nek kurang luwih nyuwun Pak ngapura. Kanthi ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Ya, oke. Rancangan untuk tahun berikutnya. Jenengan ping kalih, genepi ping 3, ping 4, ping 5 nganti ping 7 kaya Bapak sampeyan. Ngono. Heeh. Nek kita rencana tahun ngarep ora nganggo bagong iki. Udah beres Mas. Sampeyane kancane koyo ora diitung lho. Iya iso tenang ae. Alhamdulillah. Iki sakenipun donga. Nggih. Nek jenengan wau ngangge dongane ngangge pantun. Heeh. Utawi parikan. Heeh nek jenengan Kula tak yo klungsu-klungsu merudu. Heeh. Kembang delima kembange menul. Cakep. Eyang Joko mugi-mugi panjang umur Allahumma Amin. Allahumma Amin. Ya. Apa nek? Kembang delima ditaleni kawat. Terus Kawat Mas. Kembang delima taleni kawat. Muga-muga Pak Joko sak warga mriki kabeh padha sehat Allahumma. amin. Ini penting Mas. Iki apa terakhir iki? Heeh. Kembang delima Heeh. ditata pitik. Terus Eyang Joko lonjuk bumi. alah. Kok mesti pelatihne rono iki lho. Duit itu loh, duit itu ora semasa rupiah loh Mas. Duit itu DUIT. Oh ya, diateke nek iki. Yo yo. Iki buku begini bener sampean. Iya. Biasanya D. Biasanya Kamerun. D. DUIT. Heeh. Doa, usaha, iman dan takwa. Bejane yang Joko pun sekawan iku pun dilakoni. Ya. Alhamdulillah berkah barokah. Barokah. Tiap tahun saged ngawontenaken Wayangan. Oke, leres. Nggih, kenipun teng Ponorogo niku leres nggih ngendikake. Nggih. Niki Mas Gareng. Nggih, Mas. Bagong. Mas Bagong. Lah biasane ngejake gareng. Lagi bisa niki ya karo Bagong ya. Sorry. Sorry, sing iso ngeri. Ora masaku. Ini ya Mas Bagong. Nggih. Iki ana nawala. Katur Mas Dalang CS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Dalang Eyang Joko ngersakaken mundhut gending Sinom Parijoto laras Slendro Patet Songo irama wilet dipun senggahi menika senggahanipun. Nah senggahanis diparingi sinden-sinden wasana matur nuwun saderenge lan sak sampunipun TTD Eyang Joko Sutrisno. Nah iki ndek wau melingane ingkang nembang Eyang Putri garwanipun Eyang Joko. Oh, Bakti. Bakti. Oh, suwantene. Sae Kok ndelok teng TikTok niku. Nek mung siden-siden pedhot kabeh. piantun budaya niki nggih Budaya. Ponorogo mriki. Budaya seni, budaya kasus terang-terang nggone Kasus sastra. Sastra awon iki. kasus sastra. Nah, di spot sik. Nggih, monggo Ayo, Sa. Mentaraman, Sa. Katene, Sa. Ya. Mangga. Monggo. Eyang Ti. Kabulan Pinarak, Kabulan Bengil.
Yanti, nggih kali jumeneng ngoten kok kosong. Kan kosongan kali panggungnya bingung Mas. Jumeneng Yanti. Nah, Sarung nggih. mboten napa. Nah, jumeneng. Kesane ketinggal. Lah napa? Gila kalih Bagong niku teng mriki nggih. Mboten sakjane kula bingung niku nek abang-abang pundi-pundi niku pripun niku. Ketoke gila karo kowe. Ora pados niki pados sarto. Sakjane kula nurut menawi ngoten niku. Lah malah kono sing tukang bayar. Iya. Yanti. Nah, menika nggih kula nyuwun berkah pengestune katuran nyinom. Nggih, alon-alon mawon soalé mboten nate nggih. Mboten nate? Mboten nate nggih. Oh, kula ngaten. Nggih. Kek niki Bu itu bosen teng panggung niki kek ketok piantun kathah niki kek kula majeng teng pundi kek pripun ngoten lho. Jumeneng mawon majeng mriku malah langkung sae. Niki mawon ampun. Oke, mboten apa-apa mengke nek pun muni mawon. Oke, nggih. Mesakne ini kok Bagongnya mungkin ndak? Pripun Mas Bagong? Kula kali jenengan Mas. Nggih, monggo. Kathok nggih niki, pas Oh, nggih. nggih, pas, Pun. Monggo. Nggih. Monggo mesake kan Mas. Soalnya aku akhir. Jasa soalnya. Sedayane mawon sing di rumah terus pecicilan niku. Ngeten iki nyapa ungkang sinden kata-kata. Lah iya. Jenengan Bayu. sinden iki ambak kali yang Joko pun rampung. Oke, malah bobrah ya. Nek mung sinden kuwi perjuang musuh iki. Wakil rakyat ilmu kuat. Tuku ringkong yang bisa dimanfaatkan bapak neko-neko. Pas Bu, saya Kan jenengan nggih pas nggih. sami pas. Nggih, bae rasane bedakan mawon. Buat bilang boten. Jenengan mawon. Nggih, nggih, foto. Aman, aman. Nggih. Modele kaya selfie kali panjenengan. Nggih, Bu. Jenengan ki diaturi rasa mirsani kono goreng bae rasa dipirsani kon madhep rene ngadep bomu ngene. Oh, nggih. Ora rasa ndredeg, rasa grogi. Kula nek pedho yang tinggi grogi to. Kula masak Ya, iki. piantone dasare nggih ayu, lebah manah, anggur. Terus sekolah ndi ki Mas? Aku lali lagi. Oh, kepating. Kepating-pating napa nih Mas? Tresnane jenengan kali yang Joko kepati-pati. Mantep. Satu untuk selamanya. Oh, satu untuk semua. Duh, kleru. Selamanya. Oh, selamanya. Satu untuk selamanya ya. Mungkin nanti niru kali dalangnya lho. Alah. Boten ya Mas ya. Dalangnya paling suci. Yang Joko mau ingin dia orang daerah paling suci selagi. Lah aku kok tau mego. Apa ini ceritanya aku mego? Ora. Lewat. Oh. Mungkin terus nyebut. Ora tau menggo.
Sampe kancane sing karo. Nah, yo pripen aku ae. Pripen dan ngompo. Ayo. Kapati hamba Yang di Aku kan berdek to, Mas. Bahasa dedek. Lah nggih, niki kuwatus ngeten. Nah, dedek muntel palsu. nguntal pe. Lah pundi niku sing diuntel? Muntele niku ping 3. Sore lore. Lho. Alah. Iya toh? Sore ngombai kok. Niku lho, nek ngombe pil niku sore lore. Sore loro. Oh, lah sore loro, awan loro, sore lore. Alah. Lho, iki bae dadi bingung. Loreng-loreng iki jane bangsane opo? Sing endi? Niki kok. Ngonjok pil niku lho sore loro, awan loro, esuk loro, ngoten lho. Oh, kan kok loreng-loreng iki bae iki sampe bingung iki makhluk iki wis tuwa iki. Tuwa ora anu usia itu namung angka, tapi semangatnya jenengan pasuryane jenengan kados umure jenengan sinten iki? Swidak limo. Lho, nek sudah 5 koyo sudah 4 lho sampeyan. Tadi. Aja wis taun. Telas pindho. Untune telas ning gene kendru. Oh, mandi masih mau, Mas? Yo, tuh sing janji lali. Ama. Oh, binapsu. Sik baleni orang kompak. Lah ngegekne Mbah Imam ngoyo-ngoyo ora kompak. Modele iki lho kenyang sing ngegekke. Lah iya. Diserahke lho. Yo baleni. Jiro lu. Kula iki jane piye mikir. Lah terus? Secara mental spiritual kula kalah kali yang Joko. Lah napa nggih? Mental kula jatuh. Diaturi kok saiki. Kalah Prabowo. Oke, bon. Nah, Mas Joko anu yang Joko jenengan film riyen. Kula kali yang riyen nggih. Wah, minggu teko kene teko omah anu nyamar aku. Mengko iso disantet karo yang Joko lho. Kula nek kon santet kula nganu, disantet nganu mawon, sugih. Yang Joko ki santete marane keri lho. Nun, Marane keri lho. Kowe kok teko omah apa tangmu diiseni radio. terus disetel Pak. Oh. Lah ya. Ha ngono. Kalake wong nyantet kok nglebone radio iki Pak yo. Terus ya Mas ya. Iya, Terus betul. apa ngene? Lho iki terus ke to. Masa tadi dulu sing Oke, ngatur. aduh. Ya.
Oke. Rangu. Alhamdulillah jan jos itu. Ngapunten Yang Di. Suwantene sampeyan iso juos arung slae ngoten niku jamune napa ngoten niku? Jamune tigane maratuwa. Doke maratuwa Mas. Oh, doke maratuwa. Iki sampun kepareng. Nggih, matur nuwun nggih Yang Di. Nggih, pangapunten. Kadang kula sedua yang kemawon. Nggih, wonten kirang langkung yen pangapunten. Nggih. Matur nuwun nggih. Napa riyen sinden to Ki? Boten. Kok kados sinden jajos Mas. Boten Mas, niki sida padha orang. Nggih. Nggih monggo pinara. Ajeng nambah. Nggih monggo. Oke, Mas tukang le nggih. Ah, monggo napa? Iya, terus sing diomongi niki terus beres itu. Mboten. Enggak, yo tak kedon kok. Boten jenengan. Ya piye Mas? Nah, damel percontohan lho. Sing kinten-kinten guayeng menungso ra mudeng ngono napa? Nah, niku bingung lho. Napa edan mawon monggo. Dadi nek kami ora mudeng. Nggih. Nggih. Apa Mas? Sesiduman. Sesiduman, oke. Langsung langsung jaipong nggih. Nggih, langsung jaipong nggih, Sam. Jaipong nggih. Tapi aku rasa joget ya Mas. Sing juga kesane niku. Mas Bagong joget sing iki Mas. Cobi dengan gandeng riyen Ayanti. Nah, Sik kok Mas. digandeng riyen terus mlampah cobi. Yo aja Mas. Pripun? Bukan mau krim jare Mas. Nyenggol sithik ngene iki. Kula pengen ngertos nek gandeng. Tapi nek gandeng ojo. Gandeng Mas Bagong kan kados budi lho cobi. Ojo. Sopur. Apa kuwi aku wedi Mas. Mang jejer mawon, jejer. Oh, jejer. Ah. Mas ora Mas. Lho aku ngene lho Mas. Ah, Sing iya. kiwa sing wedok. Oh. Cek anu napa astane Mang Cepeng. Loh, Yanti niki anu apa gandeng kirik. Sampeyan yo. Masuk aku ikon iki. Ikon. Yo. Monggo dadoske Mas Botot. Ya, ya.
menggeh-menggeh. Mboten napa-napa nggih Malah semangat malah jenengan. ngawur ngidul iki. Timbang sampean senam lho, Bu. Oh iya. Niki Aku masih. foto-foto. Tapi soalnya Mas iki iso ngene. Lah nggih. Lagi no. Timbang teng ngarep kantor desa Bang. Senang. Tapi soalnya pengrawite muda-muda. Nom-nom. Sidrak. Nom-nom tur ora mudhun duit kabeh iki. Oh nggih. Iya Mas aku ngerti. Iya. Urung dibayari kanu Siap. Ya. Urip pangkaku. Nggih, matur nuwun Yanti. Lancar Amin. sukses dayanipun. Amin. Nggih. Sehat Matur. selalu panjang yuswa. Amin. Sedoyonipun nggih. Amin. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wajan. Sip ya, Mas Bagong. Dalem Suwantri jos, Pak. luar biasa. Ah. Niki yang Joko ayem tentrem nang omah ora klunung nyur nek dibindir resepe yo mung duwe tok. Nah iya. Lho arep nendi ngono ditembangke. Tembangke. Sinom. Lah iya. Lah sesibunane asline nyemoni yang Joko to, Pak. Lah kok iso nyemoni piye? Lah lagune kuwi bercerita tentang apa to, Pak? Tentang bercinta dengan. Lah iki Lah kok iso nyemoni? karepe ora oleh sing kaya ngono kuwi. Wis Wis disepuhke. Dadi Iya. Mas Bagong. halo. Nah, niki wau senggaanipun ingkang ngripta Mbah Imam. Pak Imam. Mbah Imam. Nah. Terus uga ngripta gending langgam loro. Nah, kalih ana loro iki ana syukur karo langgam talaga ngebel. Ya. Niki mangke diaturke tunggal sik. Sadurunge Mbah Imam aku pengen nepangke sinden-sinden sik. Oh nggih, monggo. Ditepungke sik ya. Nggih, monggo. Dari pojok pinggir sendiri. Tekoki Mas Bagong. Sampeyan sing tekok arep lungguh iki piye? Kula kita nek sing murba jenengan. Ora no, sampeyan sing tekoki. Sing mulai sing pundi? Pinggir dhewe kae no. Pinggir dhewe niki nggih. Heeh. Mungkin nek enten apa-apane jenengan tanggung jawab lho. Ya, tanggung jawab. Model piantun kaya ngeten iki. Heeh. Nek wonge rada ndek, Heeh. panggile tipis, Heeh. cerambu wae. Karo wong lanang. Karo wong lanang wani. Nggih. Wong lanang ngomong sak kecap, ngono ora kecap. Ngono. Wong lanang ora kecap, dene 5 kecap. Eh. Bojone ngantek ora man kecap ra wis. Iya. Bose. Sapa ngomong lambeku tipis? Ini gusan. Dan Itu tidak benar, lambe saya tidak tipis. lah tegese sing bener Sebenar itu sampean kan ngendika bahwa aku lambeku tipis. Nyatane iki ora, nek lambe kandel ngene iki biasane wong iki yo apik, ora jogetan. Ngono kuwi sampean salah menduga saya, jangan pada fisiknya. oh. Lah sing mbok delok iki lambe sing liyane kok asline iki kandel kok. Kandel lambene ora tipis. Asline iki kandel. Oh. Mergo dipacaki. Heeh. Kula dudune wong akeh. Heeh. Iki ketoke tipis. Oh, iya. Diduwer nih. Sing ora tau diketokne wong akeh. Heeh. Kuwi Mencel. tembunge gak penak. Lambe kok mencet iki nyenyek kok. Kaya Orang mencet mesem kok. oh masem kok. Sumpah kalau Masem makane kumis. Mbak Tuti asmanipun sinten? aku nyata orang kenal kok. Oh etok-etoke. Tok-etoke. Mbak Yu, piyantune Kang Ayu dhewe. Ganjel seneng aku. Nah, ngono. Piyantune Kang Lembah Mana. Ora jugetan ora gampang nesu. Paring asma sinten? Pidane saking pundi? Enjen, mamiku Mbak Titik Krisnawati. Dene jeneng kuwi Pas. ana jeneng kuwi. Biasane jeneng wong wedok mrene tembung Sutresna. Berarti iki bojone lho. Iki Deben iki pernah gandeng karo aku ning ora Ada dadi. tenang toh. Sampean ngaku wae Mas Krisnawati. Ngaku lho, Mas. Oh, ya dadi ya lho. Ora dadi lan Deben anggere tak ambung ngono malah angop kok. Aku wegah. Ya ngangop, Heeh. cot mancrat.
Dadi ora dadi garap gas. Wis rasa sida, Mas. Lah iya. Saiki ora Len, saiki lagi mapan Len. Saiki makan. Oh, saiki wis pengkoh, Mas. Wis Dadi berapa saiki? antarane sekok karo pir iki wis diservisno. Piye iki? Lah dhewe kan oline bocor. Bocor. Sine bledros dadi. Nggih. Batu. Kula dawane Mas Galang. Oh, nggih. Saking Roman iki doderen ngawi Jawa Timur. Saking Ngawi. Ngawine pundi? Jenengan nyuwune pundi? Wonten pundi? Loh. Kan Ngawi kotanya banyak, coba ditebak jenengan purane kan pundi? Lah umpama saiki sing paling apik ki ning Natal. Kenapa? Natal ku apik kan. Kuat sampean Mas. Hah? Kuat. Kuat anune bayare ora kuat. Basa. Maksudnya di daleme Enjih saking Ngawi. Ngawi itu dari Nggih. saking itu dari Mas. Itu dari Ngawi. Geser selanjutnya. Iki Kuwi nek sik Mbak Tuti kuwi cara buah ku buah apa? Ngerti ora cara buah? nek kaya Mbak Tuti iki buah ya buah semangka. Semangka tegese? Semangka kuwi nek dibiak Heeh. dudu akeh rupane abang tur tos. Baik. Yo. Kuwi sing mangan iki ya senengane iki ya Pak RT. Pak RT paling ya kelas ya. Monggo mesake semangka Pak RT. Pak RT Geser nek iki Mbak Uun. Mbak Uun. Iki nek cara buah Cara buah niki Mbak Uun menika apel. apel. Tegese apel. Apel iki atos ora atos. Heeh. Ning kesemek-kesemek iki nek dipangan kuwi marake seger ning awak. Ngono. Biasa kita niki wis perlu niki sing kagungan senengan ngeten niki. Heeh. Paling ora nggih bahwa. Bahwa paling ora ya. Oh iya. Terus geser neh iki Mbak Dian. Mbak Dian. Iki nek cara buah Mbak Dian menika cara buah niku pelem. pelem, tegese pelem. Uwohe iki musiman. Heeh. Iki dadi nek ora enak udan, Heeh. nek ora diudani ya ora iso wuh. Sik udani piye? Maksudnya wayah kembang pelem kae lho. Heeh. Nek udan rontok ora iso dadi wuh. Oh ngono. Ah, Saurarane sing mangan sapa ngono kuwi? sing mangan ki ya Mbah Bayan karo Pak Kaur. Wah. Mbah Bayan menika lho pelem, Mbah. Peleme mana lagi niki? Lagi, Mbah. Nah, Geser neh iki Mbah Mayang. Mbak Mayang. Nah. Iki cara buah melih niki. Oh, buah apa cara buah? Niki pir, Pak. Pir, Pir. tegese pir. Pir niku atos nek dicokot niku klutuhe metu. Tuh. Akeh lambe kurang-kurang, Pak. Dudoe oke. Duwe akeh. Iki Sing mangan sapa? sing mangan iki paling ora Mbah Mudin. Mudin ini iki. Mudin. Mbah Mudin iki senengane buah pir. Pir ngono kuwi. Nek Mudin sing nom lho. Oh, sing nom. Nek pun sepuh ki mboten tegas. Oh, iso. Pir atos ya. Atos ya. Terus geser neh Mbak Galuh Asmara. Galuh Asmara. Iki cara buah. Aceh utawa rambutan. Aceh iki sing jerone Jerone putih. putih, bunder, jogone dirubu-dirubu to ya. Jerawat iki. Kuwi. Heeh. Heeh. Niki sing kersa sebelah ngeten iki. Sing mangan Eyang Joko. Eyang Joko senengane Aceh rambutan. lah kok iso ngerti? Hah? Kok iso ngerti? Ya sepane ning kok kono mau ana. Sepane pakai, Mas. Heeh. Ati sinan tenan. Iya. Soale nglodro mau ora sampe roh. Heeh. Putih-putih bunder-bunder. Heeh. Tak kira ki ayo kacang atom. Jebule Kapur baru. Anake rasane kene aku. lah ora mbok abise piye ngono kok ya. Jenenge wong sakit seni kacang atom. Kapur baru. Ganti yang sesuk. Kowe iki dikungusing tikus kok ya Bapak. Dikira tikus kok. Geser neh iki. Lah iki tekokno wis sapa iki gak ngerti. Budi. Mbak, paring asma sinten? Jenengan? Yo, sampean. Namanya siapa? Allah, Ya. Allah dari Hah? dari Darmin. Dari. Sing jelas kok. dari Hah? dari Mari. dari Mas, iki jawane sampean ora. Wis sampean go sindhet wis koyo ngene. Kanggo bahasa isyarat ya dene. Iki kita yo urung nguntil pal gitu. Lah iya. Kak? nah Lah.
Lah, aku iya. Nganggo ali-ali. Jenenge sapa? Lari. Bintari. Ya wes, Bintari mah timbang mutak. Mumet. Iki nek buah apa nek model ngene iki? Buah iki ya? Heeh. Buah apa kesemek, Pak? Semak. Kesemek iki. Buah apa iki? Buah kesemek iki yo, buah sing dipangan ki yo ora enak ning sini yo enak. Ya, itu iso diwajar. Ngene iki nesu apa seneng, Pak? Lah tek kok iki lho, iki nesu apa? Nesu apa seneng? Oh, susu. Yo jur nesu susu. Gak. Mas aku iki gak wani nek kok iki. Gak wani nek kok. Nek kok iki seberanan. Kesemak iki sing mangan sapa? Sing mangan yo wis asik apa sapa ngono. Oh kesemak kae kaya. Terus iki Eri dhewe iki anakku wedok sing apik. Oke. Madu. Heeh. Itu madu niku tegese omben. Madu iki tegese manis legi. Oh, lagi. Niki diombe. Yo ora kuwi jeneng. Asma Kinarya Japa nek lho. Asma Kinarya Japa. Paring asma sinten, Dik? Iya, Dedek Tepan, nami kula Mustika Madu Lestari. Mustika Madu Lestari. Dalem saking pundi? Saking Palur, Karanganyar. Saking Palur. Palur. Teko iki anake sapa? Anu putrane sinten? Pak Sugeng Singapun Nugroho. Mboke sapa? Mboke sapa? Eka Kebumen. Karena aku karo sing ndek. Jadi sampeane paling suci. Suci yo Dek. Saiki Dek ben iki wong suci saiki siji. Kotor ya. Dek ben kotor. Heeh. Pak, Ibuke Kak Kebumen. Kak Kebumen. Piye, Nduk? Kabare mboke? Saya. Ijek penak anu maksudnya ijek awake seger penak ngono lho. Apa jenenge? Lah suwe ora metu. Jenenge ora penak. Tegese awake sehat ngono lho. Nah, nggih sing tambah nggih. Dari putrane Mas Krisna sing sabar, sing tabah. Arep kuliah nang UNES. Wih, UNES niku tempat ndi? Semarang. Wah, kula nggih padha. Sampeyan kuliah nang apa? Untumu Apa kuwi untukku? Universitas Tugu Muda. Iki nanjake sik siji-sijian sik. Nggih, sing pundi? Sing awak le. Ya berdiri, Pak. Ya. Seperti so, dateske ya. Nah, ya. Seperti sik. Ben mumet sisan kowe, ben kan. Ngomong sewuto iso semaput musuh aku. Untune dipasang kawat. Ya. Kalau golekne semen karo pasir iki. Untumu dhewe. Lu iso apa? Iso omong rek. Iso omong. Iso Tak kira omong. bisu. Yake. Lah mau lali aku lho tak pencet. Iwas tak pakano hansi. Aja perlu ketrambul kowe. Iso. Nggih jendalu Mas Tagak. Kok matamu. Nesu. Nesu. Lah kok nek kaya ngene aku ora nesu wis do tau nek ketok kok nesu. Lah salahmu dhewe
Lah kan maca togo ki nyapa? Lah kan jenenge togo kan maca garekan apa kan jenenge Bagong. Kowe ora ngerti. nyapa? Wong golek duit iki sak rai-raine. Direme koyo ngene dhewe iki ngomong gak ngene iki lho kata-kata pakal. So, nggih. Anu namine sinten Mas? Aduh kok Mas. Ngomong bisa lah. Mas iki. Oke, ngene. Terus. Aku dadan. Kowe kok sok keremus kowe. Awan. Jam 3 sore lah aku dadan. Ya. Iki coba celuk. Mari. Maaf, sorry. I am sorry. I don't know, walking, smoking, welcome. Apa kuwi? Inggris, wah gak Jawa. Jawa. Jawa Inggris gak Jawa. You understand? Hah? Aduh, mateng aneh. Wah, untumu. Untung dhewe kok ngomong-ngomong wong. Universitas Tugumu. Oh, iso bahasa Inggris kuwi agak. Aku cuma mau smoking ngerti aku. Apa? Kok bensin. Lah kok iso ono smoking ki rentuk udut kok. Lho. No smoking ini sampai tak tahu neng pom piye. Lah kan aku sing no smoking berarti kuwi pom bensin. Oh, kentir iki. Lho, Kentir. Nek kentir. Lah sing kentir ya aku dah. Sama. Iki pajak sampe bane, iya kentir kabeh. Lah kene. Lah ngerti kok kentir kok joget yo diiringi. Berarti apa kabeh iki kentir. Kentir no. Terus. Lah yo berarti kentir kok terus ki ora. Ya ora kentir, ya gone ora ya gotok. Lah sapa? Berarti sing nonton yo kentirian. Lho, kok iso? Lah ngerti wong kentir-kentir kok didelok. Lho, yo ora to Mas. Berarti ayo Bang. Piye? Berarti Pak Joko kae anu bijaksana. Kok ngarani iso bijaksana? Arep mlebu iso bingung. Ayo kaya paling asma sinten kenalan karo kangen. Nggih, wilujeng dalu Pak Bu saderepun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Alhamdulillah mugi-mugi pinaringan sehat sedaya nggih Pak Bu nggih. Amin lantar rezekinipun. Lunas utange. Tambah anake. Amin. Lagi dungane kok tambah anake. Oh, tambah anak ki jenenge anak ki rezeki tambah anak tambah rezeki. Oh, ngono akeh anak ya. Nah, Rezeki. rezekine akeh. Pinter banget ya. Pinter. Namanya sinten mau? Kula Gentari. Gentari. Gentari nek bengi. Lho. Itu Mas. Nek bengi jenenge Gentari. Nek maca sinten ya jenenge Kula Gentari. Gentari nggih. Nek awan. Nek awan nek koyo. Nek awan jenenge sinten? Tomo. Tomo. Oh. Iki sibang to tibano. Sibane apa? Bro. Iya ya laku mulai aku jane wedi ngomong. Apa sih barang ku kan? Sibane apa? Aku karo. Sibang iki mangkok ana cendole lho Mas. Apa ki? Ketoke wedok ning ngepungkung kuwi lho. Oh. Anu padha dene karo pondok mangan kupat. Apa kuwi? Dure wedok. Eh. Dengar. Mas, nek biyen Karangtomo bener Mas. Heeh. Mergo diarani banci. Heeh. Nek alhamdulillah kula krungu kabar Gentari niku operasi teng Singapura. Pun sakniki wedok asli. Ceritane piye ceritane? Niku ceritane operasi teng Singapura. Nek luar negeri. Nggih, ri. Oh, negeri. Mas nganggo ri. Heeh, nek luar negeri. Lah kuwi karo doktere wayah mulih niku dipeseni. Mas utawa Mbak niki mengke ampun kena banyu. Ini nanti jangan sampai kena air. Lah kok medhur kok pesawat iki udah deres. Tumpul nah. Tukul cilik. Aku mikir kuwi gunamu wineh jagung kok kena udah. Ya. Mbak Gentari nggih. Iki keluar dari kunci. Nggih, semangat. Semangat ya. Ajeng ngaturke napa? Kula Nggih. ngaturke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maksudnya kowe iki adoh daleme ngendi? Kula saking kota susu Boyolali. Susu mosok ora. Apa ora? Ya, Aku saking Boyolali nggih. nggih. Ah, Susu kok susu. Saking Boyolali. Nggih, kula saking Boyolali. Nggih, alhamdulillah. Di Boyolali ngerti susu. Mboten, nek susune sampean susune paling. Maksudnya susu kok Boyolali. Oh, nggih, susu murni.
Aku nggawa tak kapane. Sanggon santri. Masih pondok omongane koyo ngene. Susu kuwi kok susu kuwi kok. Wonge nggawa. Akhlakul karimah. Apa artinya ngono? Jaga. Menjaga iman dan takwa. Ya. dijaga ki duwe. Nah, Dijaga ki duwe. apa? Akhlak. Iya. Akhlakul karimah iki duwe lho. Sopan santun agungane bangsa. Heeh. Yo. Alhamdulillah. Kabar liwat lho. Lemah teles lho. Ya, kok ngomong apa aku? Ayo. Bang. Dan napa lagi Pak? Niki cobi di ingkang pamirsa ingkang lenggah, ingkang bersani ditawani badhe ngersakaken tembang napa Bapak Ibu? Badhe ngersakaken ganti Pak. Lho. Bali kowe kok ngesake banci ya? Pasti dadi urung rampung mbok omong. Lah kene iki nggo ludruk ya, kene iki ludruk iki pirang-pirang taun ya dijak tumbangkan kono. Oh, berarti panjenengan ki Nggih. ya peminat, Peminat. ya Nah, pengenyang barang. Kak, aku yo penggemar siban mau. Si Badi apa tuh jadi? Kata-kata sisi mau. Ya. Ya. Badhe ngersakaken lagen mana to Pak? Kan podang kuning. Bodang kuning. Nggih. Ya bener iki kata pedang Pak nggih ya. Kalau tak ada bodangi anu niki Mas Togok, anu Mas Bagong. Bener tak itu. Ada neset ta, neset kena ya, dawa piye gitu. Mbak Gentari Dalam di bawah sih. nggih. Sampai suara lanang suara wedok iso? Nek lanang dipun paksa nggih. Ya coba. Ya Allah. Nek lanang kan begagah belos suaranya. Iya. Ya toh.